Ya. Yo lek, kayak penyemprat. Obat isukat. Yo apa iki perkasa iki? Alah, ngamuk. Ngamuk. Bleng. Utute dibanyoni sik iki yo. Ngapain ya udah itu ya. Iya, dari ini yo. Kalau nunggu bumi ya. Harapan Kang. Baturam di. Baturam di. Baturam. Bah kaji ya. Lah Kang Nur kene urung tutuk ucul. Kang Nur. Ada padha ucul aku lho. Iki ngerowi mbok ora iso aku lho. Aduh, Jare wong 8 nasi 5. Kok nasi sitok iku mimpi aku. Oh, golek wong silpani ten piye nasi. Dhek ora denger golek wong silpani, dhek ora denger. Lah ki wong malah nyuwangklak dong. Apa tak sahur iku malah geger aku. Oh iya, pakat iki. Oh, kok nek karo wong telu malah kok bedolanan iki ya. Megawe mukri. Ini udah dulu aku untuk enak kan. Tapi tak balik nih bang. Tadi yo lho. Tasa menteri jamaah takong gunung aku apa dia. Dine kanarna. lek kowe pereh. Ayo aku sing ngethok kuwi. Bekas manu malah tambel akeh lho dinjo jakung. Tek aku iki. Dah, mau delok patin. Halo. Wong ini dia. Siapa? Timah ucuk omah kok. Kemetu. Kuwi omah e wong. Kok iso gambar barang iki lho. Gambar lah kena. Aneh-aneh. Bapak Mbak Patim. Lho larang jangkar jare apa-apa? Yo kok damen aku. Ndi iki? Damen ndi? Jangan kon nggon kang warung dene. Wae dilihat iki. Kok bener kek nene kok. Tapi orang kabeh iki. Wong ana omah pale, kabeh nang omah sing lanang iki omah. Moh ngono lho. Ini Enggak untuk lamongan tidak dingin. Moh gak iso ngono. Kakak mana iki? Apa ya? Laos. Ayo. Iki sing mergawe kadang mek dhewe 150-an dhewe-dhewe. Aku anut. Aku rencana nek ana wong jaba malah seneng mbek wong jaba. Iya, Wani. wani, maksud iki wani. Iki malah mbah mukri. Lah iya lah mbah sampane berkokulan jatuh mbah awak. Kok kena petuk wong. Pas kalen. Ketong papat molor ya. Berat kempleng. Jalan awak nyara-nyara ada. Luwur kabeh lho kalau kayu. Kasih santai lah temudule ku ya, sak jalan wis Kono ku enggak sampai, Mbah. Sendet tegar. Wong dong bu. Wis sapa? kudu makan sak jalan lae tenanan wae nek kayu kok. Jet tenan kok. Mau apa? Jadi motor rame wae. Kakek garap tadur. Iki meno Sambel pindang, guys. Apa harian Oh. ya sih jeneng lah padha krasa cuma apa muni mah tungkan. Aku tung papat ya kemarin. Gini tukar Ini udah sambel. sepurane le aku gak iso kemarin juga gawe. Aku gak ngene aku damen ku kadung nglumpuk engko tel wong aku wong. Padahal ora didamen aku. Aku mah plek ning tungkan. Beling. Ya gubat-gubat ben ki ngene. Lah ya cek ya. Kowe ditarak-tarak nopo ini nek awak kesel angel dandanane. Wah lembut ki lho. Lah kowe pengen ora kok dicempe meken aku ora. Sak mono kae kok. Sak mono kae. Oke iki dibayar mak 200 mon. Aku wis bayar 200 sing 100 iki Jawa sing 100 iki nangka saiki tenagaku. Wis aku ra iso nang 100-an wong-wong wis aku anut. Aku malah seneng nambah wong Jowo.
Wani mereka. Berubah tenan ambek mikir iki. Kok ya. Wah. Pembentan. Ini aja ini. Wes. Moh enggak Sore bare awan. ora bar empuk. Ngombe. Kalau nak gugup nang sudah dah. Iki mulai jadi mulai gokil lho ndek sekumnya. Kang ame kowe durunge kadang ora kebayar dah dadi. Urung bocah takoni ki mah kok. Piye nganang. Lho kayu sira karang parake kok mbah nganang. Nang mat, anang lemari tel apik yo. Wis kene Gawene. anyar kae. Ngerti didol. Kaca-kaca. Har itu har iki. Harus apa? Hartono kuwi dulur-duluran. Hartono. Mau tempe. Kaca-kaca. Yo. Ngono Kang Lir hebat. Wong oli sini esuk kok. Nang kok urung mbok terno ya, Mbah? Terno dhuk 2000 kon ngeterno dhewe. Kon anu jare kon golekno lebon. Golekno lebon. Agak gede kan. Masa timah delok ya? Murah aku nek timah delok. Engko tak dudu iki lho, Mbak. Bapakmu sama. Iki lho, Mbak, jadem aku ngono. Kasih tak mikul kayu. Wong telu mati lek rasane wong awak. Ya iya, aja. Nggak. Nang isar paling. Entar. Cetak-cetak lobange. Ngapa nih dia, Dek? Nggak pademu lah. Oh, nang pademu semula. Ndi banyune? Nek kurang kacamata yo jarak kan terus lagi. Sira guru-guru. Ra semprol. Apa Apa nih? Ya Allah, gimana tak wes? Rong bareng. Tak merah tuh, mana? Segini aja. Korok ke bapak mbak iya. Wes. Kan jerone ndak gareng entonge. Jangan. Jangan terong, guys. Sampai inu nen sawah. Wah, soal gini apa itu? Kayak mono lek ta. Itu ku piro lam tuh? Loro. Entek. Ini loro. Iki kerep iki kondok kok, kalianku kok. Kuwi lagi buka piro? Kita Kerep lah kena timbang arang-arang kok gak biyen iku. Icur jagung kok arang-arang. Variane kerep kok. Ndek jelo. Ojo entekno, Dek, nang omah mono tak go kabeh. Ndok car jati. Bismillah.
Jangan terong. Ano ta sama? Ano papat? Papat ngono kira tuh men. Apa? Papat itu. Mas sambil ya? Sambil enak, ora pedes kok. Parah. Tatap das. Wih, Honda. Kok iso ngantak iku gopel. Suwek cah. Aku ki. Alah. Delok untung wis ah. Wis ngono kok. Tapi udah Hmm. kecil. Wong lagak modot nang gedhe. Oke. Wes, guys. Ngenteni bocile mangan sik. Engko mangkat neh.